bakat loh sih Pak. Ya bakat tuh ya tanggung jawabku kok. Mati Pak di sana tuh. Amin, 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 amin. Alon-alon hati-hati. Nyambut gawe wonten pasturan Pantaga mulai Romo Cipto ngantos dumugi sak menika kinten-kinten taun 86. Pokok gawean kula damelan kula sepindah mendhetaken dhahar Romo, nataken dhahar Romo, lajeng bersih-bersih wonten ing ruangan-ruang makan, wonten dapur sak pitunggalipun. Bila wonten nek wonten kesempatan utawi lego kula dipun kengken ngapuri undangan dhateng umat. Nah, kula nyuwun dongaipun umat sedaya mugi-mugi kula panjang umur, sehat, saged nyambut gawe wonten pasturan.